Pun siap. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng siang sedaya. Siang. Sampun siap sinau basa Jawa dinten menika? Sampun. Sakderenge diwiwiti, monggo Bu Febri nyuwun tulung setunggal kangge pimpin donga riyin sakderenge mulai sinau basa Jawa, nggih. Sinten biasane? Oh, nggih, Mahrus. Monggo Mahrus. Monggo kanca-kanca dedonga riyin sadurunge sinau basa Jawa. Dedonga dipun purna. Alhamdulillah. Kados pundi kabaripun dinten menika? Sae. Sehat. Alhamdulillah. Bu Febri, alhamdulillah sehat. Alhamdulillah semangat. Bu Febri presensi rumiyin nggih? Nggih. Engkang mboten mlebet sinten niki nggih? Muhammad Rizki. Oh, Rizki. Dap. Rizki. Rizki. Disi nomor berapa nggih? Oh niki. Rizki teng napa? Alfa malih. Terus Alfa terus. Kurnia. Alfa. Wingi pas sinau basa Jawa pepanggihan minggu wingi niku mboten mlebet nggih? Nah, niki nggih sami mboten mlebet malih. Nggih, mboten napa-napa. Nggih. Pokoke sing teng mriki kedah tetap semangat. Ya. Walaupun bagaimana harus sekolah niku nomor setunggal ke siji. Sing penting adalah sekolah, ya. Ojo kok lah sering ora mangkat, sering mboten mlebet, sering alfa, lah niku mangke bermasalah, ya. Nggih. Terus dinten menika ngertos mboten Bu Febri badhe ngrembak napa? Kados Bu Febri minggu wingi kan pun matur sih, nggih. Dinten menika kita badhe ngrembak aksara Jawa. Mliginipun khususe aksara swara. Nah, tujuane napa? Tujuane para siswa supados saged nyerat niku napa? Nulis paragraf iki kathah berarti nggih. Sing ngemu aksara swara. Aksara swara niku napa? A I U E O. Nggih, vokal A I U E O. Nah, cobi sakderengipun mlebet wonten materi nggih. Mau kan Bu Febri pun ngandharke tujuane pembelajaran lah. Tujuane niku mangke para siswa supados saged nyerat paragraf ngagem aksara swara. Nanging kan sakderenge nyerat kan kedah ngertos riyin aksara swara niku napa, lajeng tata panyeratanipun kados pundi, ginanipun kangge menapa mawon kan kedah ngertos. Nah, coba Bu Febri paring pitakenan riyin. Para siswa wonten pundi sih biasanipun ningali napa niku seratan ingkang ngagem aksara Jawa? Teng pundi? Nate mboten? Nate. Teng pundi? Teng pundi? Nika. Ngajeng kelas nika wonten tulisane kelas 12. Nah, nika teng mriko. Terus teng perpustakaan. Pustakaan wonten ceratane perpustakaan ngagem aksara Jawa. Terus teng pundi malih? Ruang musik mriko. Teng pundi malih sana? Teng TU wonten. Terus saliyane teng sekolahan nate mboten? Nate. Pundi? Teng Balai Desa. Biasane teng ngajeng nika nggih? Nggih. Tulisane napa Rafa? Balai Desa ngoten. Wonten malih teng ngajeng SMA? Nggih. Sekolah Menengah Atas Negeri
setunggal petung triana. Niku seratan-seratan ingkang ngagem aksara Jawa. Terus ngertos mboten napa mawon jinise aksara Jawa? Cobi. Nggih, Hana Caraka iku kan ya niku aksara Jawa bener. Niku aksara Legena. Terus sanese Hana Caraka Data Sawala padha hafal nggih. Tapi seratannya hafal mboten? Mboten. Hafal nggih sekedhik-sekedhik. Wong kan SMP SD ding nggih. SD sampun. SMP sampun. Tambah SMA. Kedahipun nggih sampun nglothok. Sudah di luar kepala, sampun nglothok. Di luar nurul. Nah. Terus napa malih sak liyane niku? Aksara napa? Angka niku mboten aksara nggih, aksara kan huruf, nggih. Angka nggih wonten piyambak angka Jawa. Terus swara. Lah nek swara niku napa? Aksara swara. Namine kangge nyerat namine ya. Niku gunane kanggene. Tapi nek aksara swara niku cacahe wonten pinten jumlahe? A I U E O. Vokal A I U E O. Ginane napa? Kangge nyerat namine tiang. Kangge nyerat wulan. Kangge nyerat pokoknya sing ngajenge vokal nggih dinten wonten sing ngagem A I U E O? Wonten kan. Lembaga pendidikan universitas contoh. Nggih kan? Ngagem niku aksara swara. Lah niku mangke ingkang badhe disinaoni ing dinten niki. Dinten punika badhe nyinaoni bab aksara swara. Swara. Nggih. Cobi Bu Epri wonten materi pun gatosaken nggih. Ketinggal mboten? Tinggal nggih. Lah napa niku? Gambar napa? Wonten napane mawon niku? Aksara Jawa. Maose napa? SMA. Ane ngagem ana apa niku? Aswa. Terus wonten malih cobi. Ha apa iki? Napa niku? Wonten cincin, wonten kaos, gelang, lukisan. Lan jerone wonten napa sih? Wonten aksara Jawane. Para siswa gadah mboten? Sing barang-barang ngagem wonten tulisan aksara Jawane. Napa? Nel. Gadah? Gadah Nel. Niki Bu. Napa? Pulpen wonten. Nah, niku nindakaken bilih silau. Bilih aksara Jawa niku sampun ngrembaka. Ngrembaka ki apa? Berkembang. Tidak hanya digunakan dalam pendidikan, dunia pendidikan tok ananging sampun dados kangge produk-produk tertentu ingkang saged dipun perjualbelikan, ya kan? Contoh kaos ngajenge wonten seratan aksara Jawane. Berarti sakmenika sampun kathah tiyang sing napa nggih? Seneng atau bisa menerima bahwa tulisan kuwi menarik, interesting nek bahasa apa nih interesting, bahasa interesting ya. Nggih, narik kawigatosan tiang-tiang kanggo tumbas pingin tumbas iki karena ana tulisan aksara Jawane. Cincin tunangan misalnya. Saniki mboten diukir ngagem tulisan Latin mboten, tapi
diukire ngagem aksara Jawa. Jadi sudah modern, enggak kuno malah. Jadi kalian nek misalnya nyinaoni bab aksara Jawa, yo sing semangat, ya, sing seneng. Ini merupakan aksara Jawa niku salah satu nggaleng warisan budaya sing kedah dilestarekake niku nggih. Jadi saiki wis macam-macam, ana kaos, ana gelang, cincin, mau ning Rafa wonten pulpen tulisannya ngagem aksara Jawa, Nela gadah kaos dan sebagainya. Niku. Sarung tulisannya aksara Jawa. Nah, sarung barang saiki. Jadi produk-produk sakmenika sampun kathah ingkang ngginakaken seratan ngagem aksara Jawa, lebih menarik. Lebih minat jual belinya lebih tinggi, nggih. Niku. Lah monggo sakniki mlebet wonten materi aksara swara. Cobi. Ketinggal mboten? Nah, cobi diwaos riyin. Sinten nggih? Sanah napa sanah? Saged sanah. Aksara swara niku ketinggal mboten sih? Ketinggal nggih? Aksara swara ginakaken nggih. Inggih punika nah, aksara swara niku wau kalian pun nganu nggih, pun nyebataken wonten gangsal a i u e o. Aksara swara niku dipun ginakaken kangge nyerat tembung-tembung monca atau kata-kata asing ingkang dipun cethakaken. Nanging tembung-tembung moncane niki tembung-tembung ingkang ginakaken suara a, i, u, e lan o. Kan suara kita vokal kan a, i, u, e, o. Jelas mboten? Jelas. Wonten pitakenan dugi mriki. Dereng nggih? Dereng kan dereng mulai kan? Terus wujude aksara swara. Nah niku wujude aksara swara. Tak tulis teng papan tulis nggih, kalian tak tulis teng papan tulis. Niku kan saking ketikan. Bebri mendet saking ketikan. Iki nek tak tulis teng papan tulis. Tinggal mboten? Napa? Terus I. Terus U. Terus E. O. Nah niki aksara swara. Wujude wonten pinten? Wonten gangsal. Wonten A, wonten I, U, E lan O. Hanya 5 niku tok. Ngapal kene gampang kan? Mong 5 niku tok. Ya. Terus tuladhane aksara swara ingkang wujude A. Cobi tuladhane maosen apa niku? A, E, A. Aku Oktober tuh. Amerika. Kenging napa kok diserat ngagem aksara swara Amerika? Amargi termasuk tembung monco, kata asing kan, mboten enten teng basa Jawa kan? Terus sing I. Indonesia. Sing U. Usman. E. Eropa. O.
organisasi leres. Niku tulodo-tulodone. Ya. Pokoknya nek aksara swara ya berarti letaknya wonten ngajeng piyam di depan sendiri. Ya. Terus dugi mriki wonten pitakenan apa dereng? Dereng. Dereng napa sampun? Dereng nggih. Gunane riyen. Gunane ya gunanya aksara swara sing pertama kangge A I U E O. Terus tembung saka basa manca ya seperti tadi organisasi internet berarti ini ngagem swara. Terus aksara swara boten saged dados pasangan. Terus yang terakhir aksara swara boten saged ditrapi sandangan swara. Nah, aksara swara boten saged dados pasangan. Jadi aksara swara niku berdiri sendiri. Ora iso diparingi pasangan. Lah nek ngajengi wonten sing mati berarti pripun? Ya kudune dipangkon rumiyin. Terus aksara swara mboten saged diterapi sandangan swara. Iku nggih. Terus paugeran panyeratan aksara swara. Paugeran itu tata cara paugeran. Ya. Sing pertama, aksara swara mboten saged dados pasangan. Aksara swara mboten saged dados pasangan ugi panyigek. Pramila aksara wonten ngajengipun kedah dipangkon rumiyin. Contoh teng mriku napa? Wulan April. Jal. Wulan April. Wulana kan kudune mati nggih. Terus aksara swara. Nanging aksara swara niku kan mboten saged dados pasangan. Dadi pripun? Ene dipangkon riyin. Dadi wulan nembe April. Paham nggih? Paham mboten? Terus napa niku? Pak Ismail sami mawon. Pak kan mati kane. Berarti diapake sik. Pak nembe is pasangan mo Ismail pangkon malih. Pokoke nek aksara swara mboten saged dipasangi, mboten saged dados pasangan, nggih. Paham? Paham. Wonten pitakenan dereng? Nek dereng tak lanjut nggih. Aksara swara saged diparingi sandangan wignya layar lan cecak. Nyanyi sing apa sih? Nek layar R, cecak nek wignya H. Contohe tuladone Arjuna ki nama napa nggih? Wayang. Jeneng tokoh kan? Nggih. Arjuna jeneng tokoh. Berarti ngagem aksara swara. Lah, aksara swara saged diparingi sandangan layar. Berarti ini boleh ar. Ben muni ar, nggih. Nembe Ham. Terus yang nomor kalih Inggris. Berarti aksara I diparingi cecak munine ing Ahmad. Ya kan? Ahmad.
Terus lanjut nggih. Wonten pitakenan dereng. Dereng nggih. Aksara swara boten dipun ginakaken kangge paring pakurmatan. Maksudnya pripun iki? Nah, tuladhane ning kono ana April lan organisasi. Nah, panyeratan tembung April lan panyeratan tembung organisasi ngagem aksara swara, bukan berarti mboten ateges kangge ngurmati wulan April atau ngurmati tembung organisasi, bukan. Tapi tembung-tembung itu, kata-kata itu berasal dari tembung monco atau tembung asing. Jadi bukan sanes kangge ngurmati tembung niku. Wah, dumeh April ki wulan. Bukan, nggih. Tapi niku bukan enggak spesial, mboten spesial, tapi niku karena tembung asing, monco. Dados nyerate ngagem aksara swara. Terus tuladha tembung ngagem aksara swara. Nggih ana tuladhane. April, Raden Arjuna, Ahmad. Terus I wonten Indonesia. Apa meneh? Inggris. India. Internet. Wonten universitas. Mas Umar. Ustad. Lajeng yang Ayo apa contoh Eropa. Email. Ya kan? Tembung asing kan? Nah, terus ekonomi. Espres, boten ekspresi, Suratno ekspresi. Espres. Terus Pun niku contoh-contohe tembung lah iki ana wonten wacan ngagem aksara swara. Nggih. Mangke wonten teng LKPD matur nuwun, monggo menawi wonten pitakenan. Wonten pitakenan napa mboten? Nggih, Nel, monggo Nel. Sandangan suara contohnya napa nggih? Wonten ingkang ngertos? Aksara. Pripun Nel? Pitakenane tak hapus nggih? Nggih. Pripun Nel pitakenane Nel? Menawi aksara swara mboten saged diparingi sandangan swara niku pripun? Oh, nggih. Contoh tuladhane wau. Indonesia. Kedahipun niki kan ngageme aksara swara napa? I. Mboten saged kok umpamine nganggo aksara A bae bisa terus kenene diparingi wulu. Niki mboten saged. Nggih, karena I wis ana dhewe. Ya? Atau ben muni dadi salah, wis ana dhewe. Nggih? Dados kok mboten saged diparingi sandangan swara maksudnya pripun? Lah kados niki contohnya. Indonesia kan impun wonten dhewe. Impun enten dhewe. Ngoten nggih, Nel? Oh mboten. Sanese wonten pitakenan mboten? Mboten enten?
Tenan. Pun paham sedaya. Kedahipun nggih kirang langkung mbiyen kan SMP sampun dereng? Sampun. SD malah nggih. Nek SD kan mungkin sik Hana Caraka pasangane, sandangane nggih SD. SMP wis mulai suara enten? Enten? Enten. Dadi yo kudune SMA niku pun oh, kayak Rafa Sekmatur di luar kepala jare. Nggih. Menawi mboten enten pitakenan Bu Febri wonten gladen. Tapi gladen niki ngagem kelompok. Jadi Bu Febri kelompok kirian nggih. Kelompoke berdasarkan sing kelompok minggu kapengker yang minggu sebelumnya. Kelompok setunggal wingi sapa sih Bu Febri kok lupa nggih? Nela, Ali, terus Siti. Nela, Ali, Siti. Kelompok kalih Suratno, Nurul, Mahrus. Rafa kelompok 3 Rafa, Husni, Nina. Kelompok sekawan Sabrina, Tia, Riki. Kelompok gangsal Sanah, Janah, kalih Sinin. Monggo berkelompok riyin. Benereng. Kelompok setunggal pundi kelompok setunggal? Mana? Sini. Iya sini Bu. Sampun. Kelompok setunggal Nela, Kinel. Kalih Nurul. 3 Rafa. Sekawan Tia, gangsal sana. Monggo. Mangke mboten apa-apa. Mangke aja Nel. Nggih. Mangke nggih itu nggih. Dibuka saged dibuka riyin LKPD-ne. Sampun dibuka. Cobi wonten ing gladen setunggal. Gladen setunggal. Niku wonten materine nggih? Nggih. Gladen setunggal. Nah, wonten petunjuke sampun. Nah, nggih. Petunjuke teng mriki. Petunjuke teng sederenge. Teng napa niku? Tapi padosi pundi ingkang ngagem aksara swara niki kan wonten napa niki? Wacan, paragraf ngagem aksara Jawa. Padosi pundi ingkang ngagem aksara swara ing wacan menika? Tembunge menapa kemawon? Sampun jumbuh napa dereng kalian paugeran panyeratan aksara swara? Asilipun atau hasilnya saged kaserat wonten ing tabel ngandhap punika langsung diserat teng mriki. Niki saged dibunderi, nggih. Sing wonten aksara swarane pundi saged dibunderi. Monggo dikerjakan rumiyin, menawi wonten pitakenan saged nyuwun pirsa. Oh, iki kene, iki. Napa sana pripun? Ditulis mriki. Niki dibunderi. Saged. Dibunderi. Lah niki mau ditulis sing mawon nika. Kan wonten nggih? Nggih, saged digaris bawahi, saged dibunderi nggih saged. Pokoke ingkang wonten aksara swara. Acobi nggih, selain wonten LKPD, selain wonten ing materi, Bu Febri paring
Panjang sekali. Niki. Cobi nyuwun dikatekke rumiyin sekedap. Selain mau Bu Febri sampun ngandharaken materi nggih, terus materi nggih wonten ing LKPD ugi saged niku. Klik niku. Nggih. Klik. Oh, nggih Bu. Mangke dipadosi materi teng mriku wonten. Dicoret mawon. Napa? Pundi. Kan seharusnya di atas. Ini segi. Nah, niki. Oh, ditulis mawon. Salah, ditulis mawon salah. Nggih. Nulis, ditulis. Nulisnya keren. Setunggal bunderi, setunggal nulis. Dia mematikan. Sekarang weh. Iya nih Bu Febri, Nel, tolong Nel pendetnya Nel. Ketinggal mboten nggih? Sampun dereng. Dia sadar. Nek mboten sedeng ya ngandhape digandeng. Iki Din.
Iki ana dulu mana? Iki orang gede wes. Oh iya. Yang ini kan buat nyoro. Pon sana. Niki musine nulis iki ben cep. Janah. Niki toh. Nah. Ngandapin ora muat ngandapin kan nomor 1 toh, setunggal. Lagi nomor kali diparingi nomor mboten napa-napa. Wis ngomong mel apa ya? Yorok gigan wong ye. Iki aku balik kontak ini. Dia nih, Pak. Iki piro men? Khusus ulang itu ya kok Nggih. Nek mboten ya niki mawon. niki pusing Niki misale niki nggih. Nah, ikine wae. ini aja. Nggih. Niki ne mboten usah. Misal iki. Nah, berarti iki ne mawon. Misal niki. Nah, berarti niki. Tia nulis, Tia sing Apa mau ya? niki pun Borik. Sampun. Pendidikan. Oh, Rosa ini aja gitu. Nggih, enggak mencopi. Copi amet nggih. Nah, misalnya niki netok. Nah. Niki kan arti mboten usah. Nah, nulisnya niki mawon mboten napa-napa. Nggih. Ahmad Dahlan niku nami napa niku? Universitas. Ya bener, nami tiang tapi didamel universitas kan? Universitas Ahmad Dahlan. Kelompok Rafa sampun. Copi. Cek kertasnya pundi? Mboten enten. Nah, nulisnya niki mawon. Misale kan niki nggih. Nah, nulisnya niki nih. Set. Iki ne mboten usah mangke diwaoske mawon nek pas maju. Nggih. Dadi mboten kakean. Nah, ini ne mboten usah niki mawon misale. Sampun. Napa? Ya ditulis sedaya. Ditulis sedaya nggih. Oh napa nih? Ini enggak muat pula, terus ini aja. Kula malah sok Ya niki oh masih. Astagfirullah, anak Dibaliknya nggih, dibalik seenten tabele, mboten usah kuwatir. Kertasnya mboten kurang. Nel nulisnya niki mawon mboten napa-napa. Misale, nah.
Misalin, nah. Niki mangke diandharke pas presentasi pas maju. Nggih. Ya ora. Sama nulis iki asal iki. Nggih. Bon. Dereng. Nah, niki paling gak diconteng-conteng ngono. Sap. Niki jumbuh. Nggih. Iki ne mboten usah ditulis mboten napa. Iki ne tok wae. Nah, mangke iki disampaikan nek Bu Febri tekon mause napa? Nembe sampaikan. Ya kan? Ya. Yo. Bisa ora pinter nulis. Ya, dia ora pinter nulis. Sampun dereng. Nggih. Ora usah grogi. Biasa tok. Biasa. Iki nomor pinten berarti? Tunggal kalih 3. Nih tunggal niki kan saking Bu Febri contoh ki setunggal berarti kalih 3 3 sekawan gangsal. 10 ngerti sekawan. Nah, wis. Dosa piro Nel? 10. Iki mending-mending. Priye? Lulus sampe ndi iki? Cobi wonten ingkang sampun nomor setunggal? Sampun? Bulop. Dereng. Lama banget kamu nulis. Oh, isi tangan ya? Suara kayak kira kayak gitu. Peloro ya wekmu ya? Iya, Bu. Waduh. Iki sama ternyata ngeprintnya kalih berarti double. Mboten apa-apa mboten apa. Kira iki. Lanjut. Iya, betul cepet ah. Konsentrasi iki. Iki sing jenenge Sofi kae. Ki awi anjir. Apa yang cilik? Sofi ora mangkat. Jadi Sofi ke atas, Bu. Malah ke atas enggak tahu katanya pulang lagi. Aduh. Oh, nderek nganu, nderek kae, nderek. Briefing. Buat osis, Bu. Sofi osis nggih? Boten. Oh, mboten. Oh, tak kira. Sip, boleh sip. Ya sapi, Bu, gantian Alicia Ben. Ora gelem nulis ki Bu. Kelompoke Maru sampun. Sampun. Kelompoke Rafa sampun. Sampun. Sana sampun. Iki sampean iki Dereng. sampean piye? Tenang bae. Maksudnya apa kan? Santuy, Mama. Sabrina? Nggih. Iya, berat banget. Iya. Nggih, sampun. Sana kirang pinten? Sulit dipahami kan. Iki kok ya. Wes dadi nek karo Bu Yuliwe nek ora nulis cepet ora jadi kebiasaan nyung ora bisa ketinggalan terus. Sih nulisnya kayak kan lagi ya. Jadi kan kayak dokter. Cobi. Febri nyun perso. Saking wacan niku wonten aksara swaranipun mboten? Cobi nyuwun tulung kelompoke Mahrus Riem nggih. Setunggal, nggih. Majeng terus. Majeng mriki napa teng mriku mawon? Teng mriku. Berdiri. Diwaoske berdiri. Nggih. Wis tenang. Napa sing pertama napa wonten aksara swaranipun mboten Mahrus? Napa? Ulan A. Wonten ing ukara Universitas
Wonten ing ukara ukarane napa? Pulan A niku. Oh, universitas. Universitas Ahmad Dahlan. Ingkang ngagem swara pundi? Jumbo mboten? Amargi nyerat? Oke, leres. Lajeng kelompok Nela, cobi Nel. Jumeneng Nel, jumeneng iku apa berdiri? Nggih. Wonten melih mboten aksara swara? Nggih, napa? A. Wonten ing ukara? Arif. Ari. Aksara swara napa? A. Jeneng tiyang jumbuh mboten? Capi kelompok Husni Hus. Kelompok Husni. Pundi? Napa? Amle. Alan napa sih? Ukurane? Oh, sekolah menengah atas Elizabeth. Niku sing ngagem aksara swara napa? Atas lan Elisa jumbuh mboten. Napa nyerat napa? Napa? Papan pendidikan, lembaga pendidikan. Terus wonten melih kelompok Sabrina. Nggih. Napa Sabrina? Usman, jeneng apa kuwi? Nami tiyang jumbuh? Tunggal melih? Senin. Napa Senin? Oh napa? Oktober ngagem aksara swara O. Amargi niki nyerat nama wulan. Dados ngagem aksara swara dadi jumbuh mboten? Wonten malih mboten? Sampun. Berarti ingkang mboten wonten aksara swara napa? I mboten enten nggih. Dugi mriki sampun paham dereng panyeratanipun? Paham nggih berarti nggih? Berarti yang bener ngagem aksara swara niku pripun pun paham nggih? Nggih. Cobi nek sampun yen sampun niku wonten gladen 2. Buka. Pun. Gladen 2 niku napa? Cobi Sabrina napa Sabrin? Gladen 2 niku nggih. Kenapa? Serata utawa alih aksara-aken wacan ing manda punika ngagem aksara Jawa kanthi kelompok ugi gantosaken aksara swaranipun. Oh nggih. Kaping kalih Gatosaken nggih. Nggih. Anggenipun nyerat saged sami gantosan kaliyan anggota kelompokipun. Umpamanipun paragraf setunggal kaserat dening anggota kelompok setunggal, paragraf kalih kaserat dening anggota kelompok Tampil. kalih, lan sapiturute kanthi rampung anggenipun nyerat kala nulis berantai. Nggih. Sasampunipun rampung anggenipun nyerat, monggo asiling garapan menika
punika saged dipun posting ing medsos kelompokipun supados saged dipuntingali lan dipunparingi pamrayogi saking kelompok sanes. Nah, itu nek pun sampun sedaya, nggih, mangke terakhir di pos. Nah, niki wonten paragraf Latin. Niki dialih aksarakan berarti ditulis ngagem aksara Jawa. Kanthi nggatosaken napa tembung ingkang ngagem aksara swara. Wonten mboten sing ngagem aksara swara. Nah, lah nyeratipun gantosan. Niki kan wonten sekawan paragraf gantosan. Sing paragraf setunggal misale paragraf setunggal Siti rumiyin. Berarti sing kelompoke Mahros riyin, Tia riyin, Rafa riyin, Sinin riyin misale. Setunggal sampun sedaya nembe kalih. Neila, Suratno, Sabrina, Nina, Jana. Terus sampun 3, Ali, Nurul, Riki, Husni, Sana. Sekawan mangke sareng sareng. Monggo silahkan ditulis rumiyin saged dipun wiwiti saking samnika. Monggo. Kapan, Den? Saged ningali materi wonten ing nggih alamat ingkang Bu Ebri sampun share. Gatosaken niku wonten cepi. Hey, hello. Gatosaken niku wonten tembung-tembung ingkang kedah ngginakaken aksara swara. Digatosaken nggih, tembung napa mawon teng mriku. Nggih. Yen wonten pitakenan monggo taken nggih. Nggih. Ampun isin-isin. Nah, niku nggih cobi dipun pirsani ingkang inggil niku alamat kangge ningali pandom utawa pedoman penulisan aksara Jawa Pandom Sriwedari wonten ing link niku. Lah sing nomor kalih sing ngandhapi niku materi saking Bu Ebri sing wau PowerPoint nika saged dipirsani melih teng mriku, nggih. Atau saged nek meh mirsani yang pundi misale. Bu aku mau lihat yang itu Bu yang tadi niku. Nah, monggo. A I U E O. Sing dia mau ini napa? Niki diserat nggih teng buku nggih. Sampun dereng? Sampun. Napa dereng? Nah niki mawon, Pak. Mohon ditulis riyin. Sing pertama riyen sinten? Kelompoke Nela, kelompoke Mahros, kelompoke Sabrina, Tia, kelompoke Sana, Sinin. Sinten Jana. Mboten napa-napa. Tak apa? Ngene. Mangke yen sampun gantosan, nggih. Kayak apa kayak? Nek mboten Enak banget sumpah tulisannya. nek mboten nulis posi sareng-sareng nulisnya. Ya ngelek deh. Oh iki ya. Angel? Angel. Pundi sing angel?
Kok seratanmu kok apik sih, Marus? Alhamdulillah. Ora Bu. Atas izin Tuhan. Yes, langsung. Angel Bu. Bon. Dereng. Wong nembe kok empun ya. Nulis riyen mboten napa-napa sih, teng walike niki. Dinetel riyen mboten napa-napa ben ora kesuwen. Tatal Bu. Mboten napa-napa. Engko disolah di niku meleh. Niku Bu Febri nggawa kaine kok. Mangke di staples meleh ya Rafa. Rafa. Iya Bu. Pundi? Oh nggih, engko di staples meleh. Lah iki ditetel sisan, terus sanah nulis sekalian ben mboten kesuwen. Mboten napa-napa, mangke. Oh ya, dongeng. Bener Bu. Nggih. Monggo yen wonten pitakenan tekon nggih. Nggih. Sale Bu, lah niki pripun? Nah, tekon. Sakit ada kalanya bukan kenangan ini. Males. Rusak Bu aja. Rusak. Sebuah ada aja. Wonten tip ek mboten? Mboten ah. Nah, apik mah harus bagus. Sampun Bu. Lah niki as tunggal meleh. Kan iki Lanjutane Bu. dalam. Ditulis ditulis. Dicoplok, dilepas Bu. Napa-napa. Hah? Kandian mangke Husni.
Sambil nggarap nggih. Tangane nggih. Nih, lah dalam. Napa? Nggih. Lanjut langsung sing nomor kalih. Sinten? Suratno apa Nurul? Nurul. Nggih. Nggih. Nina Melinda. Jawa nggih. Ali, nopo? Oh, Siti. Sampun. Ayo, tangane sambi ngerjakke nggih. Sebentar lagi. Itu Bu Mari sama Farah udah dipanggil yang puasa.
Sebenarnya masuk surga. Jam setunggal kan sik saged to nganggo. Ya iki pulpene ini apik Nair. Nel ngampel HP-mu niki, Pok. Video Nel. Aduh, ini tangannya, Mbak. Ini Bu, sudah kameranya. Ini Bu kameranya. Takut kotor. Copi nggih. Apa kesini? Kamar mandi. Sebentar sih keblet. Serius, Mbak? Sekedap ah. Mangke setengah setunggal. Nel, niku nggene Nurul niku. Nel, nggene Nurul di video tapi niku ditutup riyen. Santai ah. Ini kono. Sampun dereng. Oh nggih, kirang sekedhik. Aduh, kok rasake. Dan bumbunya Belum Bu, malah vlog jam. Bentar, Bu. Mon. mesti nomor lagi upload. Tulisanmu. Ini tulisan Meli, ini yang tutupi. Apa ini Ros? Iya ki Bu Febri, Nel tolong Nel pendetnya Nel. Tulisan dodok. Weh, jangan pamit kamu ya. Setunggal mele Nel. Pon Nel, pon lenggah wae pon. Sampun. Oh, gitu. Bukan Bu, berat bae Bu. Kan mau bisa. Apa sih? Tak tutupi sana. Mau dereng. Saya nomor 3, terus 4 sekalian. Nggih. Enggak apa-apa kan? Mboten napa-napa. Sinin ayem. Tiga sampun nggih. Tiga sampun nggih. Oh dereng sampun. Ali kena 2794. Suratno sampun dereng. Lah iki. Ampun ganggu kancane. Ukuran apa mawon sing agem aksara swara niku? Cabi, gue nyun pirsa ukuran apa mawon sing agem aksara swara? Bulan. Internet terus. meteor. Kenapa? Indonesia. Indonesia betul. Terus? India. Teng mriki lho sing teng niku wacane. Inggris. Otomotif. Terus? Informasi. Elektronik. Terus e-wallet. E-wallet betul. E-wallet niku kan basa asing niku nggih. Online. Terus? Digital. Mboten lah kan ngageme D.
ASEAN. Kata nggih? Kata nggih? Nah, tolong digatekke niku. Nggih. Ya buat ini kan harus kasih terus berarti tekan gue. Bahasa bahasa coba apa ya? Ini tekankan dia cari. Woi, iki oke iki. Woi, cocok lagi nih. Oke iki ya. Di sini. Iki kan. Iki. Sowek wae, sowek mboten Ini apa-apa. salah nulis, Bu. Mboten apa-apa bisa dicoret. Gangsal menit malih nggih. Gangsal menit malih. Ali, sing penting kena. Gangsal menit malih. Itu meneruskan generasi. Nggih mangke pokoke disak rampunge riyen. Apa bayuan deh? Internet, hati-hati nggih. Internet terus ASEAN. Ekonomi wonten mboten? Buat elektronik. Elektronik. Indonesia. Indosiar Bu. E-wallet. E-wallet. Kue ngapa sih rep? Online. Nanti apa? Dompet digital. Pinter, dompet digital, e-wallet. Mantap banget. Jangan lupa marah. Semangatmu. Ngapa harus Berapa menit lagi? 3 menit malih. Oh juga ria. Nurul sekawan kan Ru? Mohon sekawan apa 3? Menang kok ya, tulis orang. Menang ya, Bu, tolong kuenya dikeluarkan. Iya besok saya keluar. Nanti saya keluar. Mohon dereng. Kirang pinten? Kirang pinten? Paragraf sekawan sampun. Oh, dereng berarti kirangnya namung paragraf sekawan tok. Oke, tapi perhatikan dulu Bu Febri nggih, sekedap. Mangke dilanjutkan, sing dereng kan kirangnya paragraf sekawan tok. Rafa kirang paragraf pinten? Kalih. Sabrina kirang paragraf sekawan tok. Sana kirang paragraf sekawan tok. Kirang nggih. Oh sampun. Oh kirang paragraf sekawan. Nela kalih. Oke, sing dereng. Wah berarti dereng sedaya nggih. Nah, saged dilajengaken pepanggihan mangke. Nggih, sing badhe dugi mangke. Nanging mangke sesuai kalian jumbo kalian napa mau aturane nggih. Mau nggih wonten kan dinopoke nek sampun selesai? Diposting teng pundi? Diupload sosmed. Sosmed niku napa mawon? Saged Instagram, saged Facebook. Mangke di tag akune Bu Febri supados Bu Febri saged mbiji. Nggih. Lan kanca-kanca sanes paring panyarwe lan pamrayogi kritik dan sarannya. Komentare mangke kanca-kanca sanes saling berkomentar. Kira-kira tulisane niki sing ngagem aksara swara sampun leres napa dereng? Nggih. E-wallet tapi nulisnya nganggo H
He ditaling kan berarti salah kan? Nah, lah niku mangke saged dikomentari. Indonesia tapi ngageme kaya wau nika. Aksara A tapi diparingi wulu kan berarti lepat, salah nggih. Nah niku mangke saged paring komentar. Nah, posting teng iki napa sih? Kelompok tunggal. Ini Pak Bu. Terus ini ngetek juga nih. Ini Bu apa sih? Sip. Udah Bu. Stumani koro. Iya. Wis jeron. Jeron dene. Sampani cimpe. Ini ya Bu biar kelihatan namanya. Oi. Udah ya Bu. Screenshot. Segini. Bon, gendeng wekdalipun meh telas, nggih. Niku saged dilajengaken mangke, ya kan? Kirange sekawan nggih mboten. Wau sing pun didadal sinten mangke di niki? Wis plus malah. Pak, mangke nggih. Bar niki nggih. Pon. Sampun. Lah niku mangke LKPD-ne saged dikumpulke malih sing mau ditatel di staplesi malih ben mboten odol-odol. Nah, Bu Febri badhe ngandharaken simpulanipun pasinaon dinten menika napa? Wau para siswa sampun nyinaoni materi aksara swara. Cae wonten pinten? Napa mawon? Dinane kangge napa mawon? Nggih, nyerat nami. Nami tiang, wulan, lembaga pendidikan, papan panggenan. Terus paugerane kados pundi? Aksara swara mboten saged di dados pasangan. Mboten saged dados pasangan, mboten saged diparingi sandangan swara. Niku nggih. Saking wau sing kang pun disinaoni wonten pitakenan napa mboten? Nek mboten Bu Febri paring pitakenan riyen. Nggih. Mangke, napa sakniki? Mangke. Oh, nggih. Aksara swara wujudipun wonten pinten wau? Refleksi nggih, refleksi malih nggih. Aksara swara wujude wonten pinten? Terus carane nyerat wau kados pundi? Kados niki. Mboten saged diparingi dados pasangan. Nggih, harus berdiri sendiri. Mboten saged diparingi sandangan swara. A yo ana dhewe A, I yo ana dhewe aksarane I. O yo ora pareng ngagem taling tarung, tapi mpun enten aksara O ya. Terus Bu Febri nyuwun tulodo 3 mawon sing ukara mawon tembung ki kata. Tembunge kata. Kata sing ngagem aksara swara. Inggris jare. Internet. Indonesia.
India. Jeneng-jeneng negara nggih sing ngagem aksara vokal, huruf vokal. Terus pripun pamanggih kuwi pendapatmu ngenani pasinaon dinten menika? Mengenai pembelajaran hari ini itu bagaimana menurut kalian? Lucu. Senang. Langkung paham? Ya, langkung paham. Lebih paham. Terus terus wonten sing males dadosaken semangat malih kangge nyinau aksara Jawa. Sampun kelas 3 berarti kedahipun aksara Jawanipun sampun nglothok nggih. Mangke saged dilestarekaken amargi aksara Jawa menika minangka peninggalan budaya sing harus dilestarikan. Betul nggih? Terus wonten mboten sing dereng dimangertosi saking materi menika? Paham? Mboten enten pitakenan malih. Menawi mboten wonten Rafa badhe taken apa? Jadi niki ingkang dereng saged dilanjutaken minggu depan, Bu. Oh nggih, sing dereng dados dilanjengaken minggu ngajeng. Dereng dadose kan mung paragraf sekawan tok kan. Mangke sing sampun wau kadose kelompok enelan niku sampun paragraf sekawane sampun separo niku nah saged mangke diposting rin. Kelompok Mahrus ugi nggih wau nggih. Saged diposting rin. Tag namane Bu Febri amargi mangke Bu Febri paring pambijine ningali saking selain saking LKPD mangke saking postingan niku. Jujur sih delok ning LKPD ne koyo ngene ning postingane ya, nggih. Sapa ngerti sing diposting kuwi kancane? Kan? Jadi nanti jumbuhke saka LKPD napa postingane jumbuh mboten niku. Dan kanca-kanca mangke paring pamanggih komentar teng Instagram napa teng Facebook teng sosmed niku. Ngoten nggih? Nggih. Manawi mboten wonten pitakenan. Wonten pitakenan malih mboten? Mboten. Niki pun setunggal. Berarti wekdalipun pun cekap niku mangke LKPD dikumpulke riyen Nel. Niku lho mau staples teng pundi? Nah niku Ros di staples malah Ros. Niki ampun supen diserat kangge sinau, ditulis kangge sinau, sampun dereng? Sampun. Tak close nggih. Sampun Nel beto mriki Nel. Nggih, matur nuwun. Pun amargi wekdalipun sampun cekap, sampun jangkep, mangke kirangipun saged dipun lajengaken minggu ngajeng. Berarti minggu ngajeng Bu Febri tasih ngrembak aksara swara nggih? Nggih. Tasih ngrembak mangke enten gladane malih nggih. Terus saderengipun wangsul, monggo Bu Febri nyuwun pasinaon menika ditutup kanthi donga riyin. Lah, Bu Febri nyuwun tulung sinten sing badhe dedonga setunggal kangge nggih Sabrina kangge mungkasi pasinaon dinten menika. Monggo Sabrina. Monggo kanca-kanca tetunggal rumiyin kangge mungkasi pasinaon dinten menika. Donga miwiti. Nggih, matur nuwun. Bu Febri matur nuwun nggih awet sedaya sampun nderek pasinaon Bu Febri, sampun sinau aksara Jawa mugi-mugi pasinaon dinten punika saged migunani. Amin. Matur nuwun, sugeng siang. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Nggih, sami-sami monggo atos-atos teng margi nggih. Yuk, masalah.